warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Qala mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana fi dzarain amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu, sholat jamaah maghrib ingkang kawula hormati. Salah satu fadhailah min sa'adatil mar'i. Salasu fadhailah utawi telu pira-pira utama min sa'adatil mar'i saking kebahagiaane wong al-muslimi kang Islam di dunia ing dalam dunia. Ada 3 keutamaan yang menjadikan orang Islam itu bahagia. Kalau orang Islam sudah merasakan bahagia ketika mendapatkan 3 hal, berarti orang Islam itu lebih dari rata-rata. Artinya sudah sempurna. Bahwa Islam kok dari 3 hal, berarti urip senang. Al-awalu tawikan awal itu al-jawab sholih. Sing samping sepindah injil punika al-jawab sholih, tangga sing apik. Ketika kula panjenengan sesrawungan wonten ing masyarakat, mesti duwe tangga. Nek pengin ora duwe tangga kudune urip ten alas pegunungan dan laut. Nek pengen urip sesrawungan kali masyarakat, mestine uripe ngeten masyarakat gadah tangga. Nah, ketika kemudian kula panjenengan gadah tangga kok tanggane apik-apik, saling membantu, apian, tekrokan, wang-wang. Niku kula panjenengan senenge boten karu-karuan. Terus ketika kula panjenengan kesehatan masyarakat kok duwe tangga berdidil, berjuji, mrengkel, ora kenalan, jengkelan, mane-mane ngomongane megelno, niku rasane boten karo-karuan Pak. Mending kula panjenengan gadah kanca 1000 tapi apik kabeh daripada gadah kanca 10.000 tapi wonten setunggal sing boten sae. Setunggal boten sae niku rasane kaya boten tenang. Arep mlaku mrono kepethuk ning arep omahe, mlengos. Jajane kan pasar itu kan cedhak. Jajane cuma lewat ngarepe akhire mlipir. Mambah dalan gede. Arep rombongan ten hajatan napa rumah sakit napa ten ziarah napa ten pundi kok ana wong kuwine dadi mboten sida. Tahlilan sareng-sareng kok ana wong kuwine janjane sing lega niku sing sambinge sing ruwangan napa anggojika akhire muter-muter mboten saged jejeri mergone tasih jengkel sengitan. Akhire golek-golek mati kan jogo-jogo. Niku sing jenenge musuhan niku senajan setunggal niku rasane amrah, rasane kaya wong kathah. Mane warisan ana wong kuwi, tumbang ana wong kuwi, lewat ning ngarepe ana wong kuwi, ana wong kuwi kaya ketersiksa. Ya bener.
Lah ketika kula panjenengan gadah tangga sing sae, ya Allah Gusti apa-apa wae, apa coba dindi sing duwe paring-paringan, takon-takonan, gerombol-gerombolan, bareng-bareng dan pundi mawon saling musyawarah. Seneng mboten? Seneng. Senajan tangga kula panjenengan iku wong biasa, nek karo kula panjenengan selawungane sae, nggih kaya ngukuli sedulur kan. Ana kesusahan dibantu, ana hajatan dibantu, dari rumah dibantu, ana arep landiran gara-gara puasa dibantu, guyub rukun sareng-sareng niku sae. Tapi setunggal gadah tangga sugih boten karo-karuan, tapi ora kenanan. Boro-boro sambungan, boro-boro kok mobil kebel, boro-boro kok maringi nopo, wong anake nangis kesenggol tanggane sithik, padha anak wae. Buang-buang sing digawa polisi. Merasa wong niku jaya sugih dhewe. Sekolah dikandani gurune laporake polisi. Karena merasa weso sugih ora kenaman. Cara wong biyen ngendika ngaten, mangkok niku luwih kuat daripada tembok. Maksudnya napa? Mangkok niku artine kula panjenengan karo tangga niku sae. Kowe jangan berjanji iki njur, aku jangan kubis tak akahi nang roto. Bisa dicicipi. Wah enak kok jumlahnya sama nak kendil. Tak coba gimana ya? Coba gimana? Menurutku ya bar bodongso karo rokok karo njaluk. Tak coba dijajal kan juga nyicipi njur dicobake. Wah kowe karo tangga niku ya Allah Gusti. Napa-napa mesti dibantu. Senajan tembok dhuwur kok karo tangga mrengkel bejuji ora kenanan, kok ana maling arep maling niku arep maling omahe kok jenengan ningali maling cok diundang wis arep apa gobloke omah wis gobloke iki sepuluh ya dulu gobloke iki Kadang mah digantung ngomong kan, mudah orang ibu besar orang. Orang rumah kok barang mulut-mulut dan kapok dari. Mergone apa? Orang kuat senajan tembok dhuwur, nek mboten saya dari tangga tasih kuat mangkok Ono mulut-mulut demi langsung tonggo-tonggo do buyuk rumah dados tunggal golek banyu do berian-berian bantu nyirami wong apik dan nanti nek mboten saya dijarake modal apa kae tak curiga sisi sampai tak bae kadhe mujogo nang tambah gede kadang-kadang itu nek kula panjenengan gadah tangga sing sae niku keutamaan kula panjenengan merasakan bahagia. Sing nomor kali wa mas kanul wasi'u duwe panggonan sing jembar. Gadah griya sing jembar. Nyuwun sewu. Tiyang sing damel griya kok digawe jembar yakin pertama kali yang dituju adalah orang lain. Boten anake dhewe boten padha kok gawe omah ombo kaya iki njogo alirane kan gampang. Ngumpul dadi setunggal, nang tangga-tangga dolan lho cukup nggone ana bocah cilik-cilik sing do anak dhewe putu-putune dhewe do ngumpul kan jembar to.
Niku berarti tujuannya wong liya nyenengno wong liya riyen. Ora pemane tambangane latare digawe taman, digawe hiasan. Tak lha apa kok iki yo usahawan tangga menake. Didelokan wong-wong sing ana tamu yang ndelok men adem. Men digawe delokan karo wong-wong sing diutamakno mesti wong liya riyen. Nyenengno wong liya riyen itu bertanda bahwa hati seorang itu adalah hatinya baik. Orang yang punya sifat bijaksana, adil, orang yang sangat toleran, dan orang yang sangat mementingkan orang lain atau sosial. Gimana? Ini mesti, akhirnya mesti dorong dengan itu. Apian. Kali. Sing nomor 3, wa markabul hainu. Duwe kendaraan sing sae. Duwe mobil sing sae sisan. Tujuane napa? Nek ana tangga ngono ben gampang. Pak lha tumbase api visi Pak mungkin bukan buat kata. Kalau tangga-tangga do melu nyumbang napa kudu ten rumah sakit napa ten pundi ben cukup kapan arep bantu tangga nek ora dhewe sing arep bantu wong tanggane dhewe pernah yo biasa ora duwe mobil. Karena bebek bantu tangga sing keseripahan, sakit atau rumah sakit karena gawe memuti tonggo. Selain itu, kendaraan saya mempercepat penggawean. Kurang mogok, kadang kan wonten Pak. Duit nanti 7 miliar. Tapi tumbasnya mobil 30 juta. Jadi nek disalat ya nek ora nang baju, cenane dari baju kok mogok dhewe kok. Mogok dhewe disalat Kena berita anting supaya ijo supaya melayu, wis cacit bae. Wong padha dijual ora apa niku lamane foto dhewe yo. Padahal duitnya kan mau dikuatkan. Oke, tumbas pajero itu kurang-kurang. Akhirnya mau sakit, akhirnya situ orang rasake, gitu kan? Itu jenenge wong sing orang mikir no awake dhewe, apa maning mikir no wong liya. Nah, wong sing gadah 3 iki duwe tangga sing sae, panggonan sing jembar, kendaraan sing sae, niku termasuk wong Islam sing duwe keutamaan, wong Islam sing sampurna, sing bahagia. Mugi-mugi kula panjenengan saged Pak nggih, boten saged sing penting kula panjenengan sae kalih sinten kemawon. Ngaten nggih? Boten saged bantu tiyang sing penting kula panjenengan boten nglarani tiyang. Kan ngaten mawon cukup niku, nggih? Nggih. Mugi-mugi wonten barakahipun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.